Truk. Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ra. Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Ayo. Kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng. Graji ndase wani ra. Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur? Isa. Graji ndase wani ra? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong ora sembrono, Gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe. Aku ora tegel e, Gareng. Ngene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku iki ora weling apa to? Aku sing ngutang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitaku malah kewalik saiki. Nih, nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis wis, mari tok tugatake wong modar. Aku tenan ra kesaur. Ya ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat ra ya, Truk? Ya. Wah, saya itu obat ijo ya ora masalah. Ya. Brodol rambute wae ora. Edian kok. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene wetengku. Mati drei. Edan. Mentol e, Truk. Medan. Piye? Coba nyonyono wetenge Petruk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa-apa. Nang nggon nempuknya. Edan ora apa-apa. Piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, do nyerang Kurawa. Yo. Kepapak keperanggul mungging ayuda. Kepapak bawat nyobentar Kepapak nyomungging aloka. Mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar. Ketitik iki malang kadhaone ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Prembandurna kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampeyan tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wis kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku.
Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembugan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem meksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mung suwe. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku wis ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara. Nek Kurawa nekat, kowe ora usah melu-melu go. Jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jotosono. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawakke dijotosi. Surtayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgakke becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina. Lho iki ngestaken dawuh. Paman kula terus minggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan. Nek nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun sekejake nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pakdi nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kowe Antasena.
Wah, cilaka iki. Ana minggat ora rasa melu-melu. Cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Gong tak tusuk mangkel aku sampean candak sirahe terus diwalik set si Surtayu wis Antasena bluk kena dada tembus apa lagi dekoke tumbak tak usung nak nyem wah asik bareng wonten tumbak tak dudut samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean mau lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes e aku karo sampean. Wonge unclak-uncluk kaya wong petuk dasmu. Nek temandang ampuh ora jaman-jaman. Rampungi, rampungane asip mangkane. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartowarma. Ayo endi Semar? Kukupen Jiwanayantaka bedan dadari Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sadyadamu mudhar dene aku. Kono. Ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora gemes aku. Wae lho Anggris muni. Trampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho Gareng. Nggih. Rampungi Ndara. Yo.
Tama ya anak pendhita kami. Idak sikile. Set. Ana waduh mati aku. Candak sih sok wok balik. Halo. Seneng iya. Oleh soto ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Setuk. Yes. Oh. Ditenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendara. Ngopo Petro? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet tambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam kula iso ambles bumi, ming sak jam. Luwih saka kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajalan cobanen. Carane nyoba? Ngamet ambegan. Ambles bumi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek ora tak pamerke gareng tuman wae cah. Ayo terus, Den. Samberi ngono ya. Samber kabeh. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara terus. Kowe ngerti perange Ndara Garukaca? Wah, ora ana tunggale, Le. Ora ana tunggale. Wis ngambah dirgantara. Kurawa pirang-pirang modar kabeh. Nek kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng ki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki. Dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ra. Arep endi sae? Ndara, ngopo? Sakit manahku lho, Ndara. Mergane Petruk niku ngalem Ndara Antarja ingkang neraka. Heeh. Petruk niku diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang, Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang solawatan. Terbang munggah lho, Ndara. Nyuwun Ndara. Yo, niat tenan. Niat. Ora singunen. Mboten. Merem. Ngambet-ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3 karo batine nyuwun mabur. Modar kowe truk. Ah gleleng aku. Ah madake. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Iki Nalindra Pringgondani, Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong bolong. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jijik reng. Aku iso jijik senengane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimimi. Yo.
Gong. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Aku iso mak slep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Kowe diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng kok iso mabur? Ah kenae Ndara Garukaca. Ya aku nek ra njaluk sik kocluk kae. Bagong ki nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antarane sampean lucu aku kalah pamor. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Bala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora kelelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula nek mamerke Petruk ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris, wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ha iya. Sawah. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata, engko nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu yen biyen metu terus. Truk? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ta? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng graji ndase wani ta? Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur? Iso. Graji ndase wani ta? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong ora sembrono, Gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe. Aku ora tegel e, gareng. Ngene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku iki ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lah iki pitoke malah kewalik ta iki. Nih, nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis, mari tok tugatake wong modar.
Aku tenan ra kesaur. Ya kuwi resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pirang ya, Tru? Ya. Kok saya itu obat ijo ya ora masalah. Ya. Brodol rambuté wae ora. Edian. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene wetengku. Mati drei. Edan. Mentol e, Tru. Medan. Piye? Coba nyunyukno wetenge Petruk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa-apa. Ya nggo nempuknya. Edan ora apa-apa. Piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora nggleng. Dene mereke ming JT men. Kene to Kang ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke ming 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gah aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles lho. Ya. Gong. Rambutku. Ayo kamu ora pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksi arep gegerke Karang Kadempel sampya dening aku. Harap menyerah. Patih Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, 1 tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati aku. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane ming siji diplotroke. Seneng aku.
mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi wae? Kowe metu bumi Petrus saiki iso ambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2 harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2 Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jawa Bali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki ndasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya, Tru? Kowe nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kowe penting aku kowe. Ngayal padahal. Wah, jan tobat aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Aduh, aku anggere krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekota wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh. Gleleng Malang Kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok Malang Kerik. Nang ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun, Den? Wis sak jam luwih. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya wis ora iso terus tenak pusakaku ming sak jam. Oh iya. Jajal gong ndase digraji. Ndasmu nek mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam e. Nek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arep tak dasarke nang pasar aku arep pamer kasudebian arep nggawa linggis arep nggawa keris, wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat. Mati tenan kowe. Aja. Wis rasa wae, Tru. Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Dadak Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Heeh ya. bapakmu nendi, Gong? Kula celuke nggih. Iya, kula celuk kon rene. Marikoten
prayitna semuriris semuriris seka balik titiyani gandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilar. Oh. Aku dawuhmu nyendikani. Kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Ora pun dibadum rata. Ndara Gatotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati, Ndara Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono nggih. Ya pancen kaya monggo aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta. Wah aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni budal ning Ndarawati ya kek ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami. Ya ngono Kang welinge kene Semar ya wong ngesoke dawuh. Ya Kang mangkat ayo Dimas tak dherekake Yayi. Busa uyun ayun
indriya mangu mangungkung kanduhan rimang lerena tanpa kanin yen tan tuluso amanggo sang dyau Omo nalindra muda Nya jagat mangestu karo wayapta jagat Setyaki wonten timbalan Mara prayoga nunggu ngadhep ngarsaning pun Kakang Dimas Ri sampun boten kirang prayogi Koko Prabu Kakang Pati Udawa wonten timbalan sinuwun tatanan kang padha gantung seba jenenging sunedya dangu marang suwaning Atmat Jaku sakarone aja nganti ning padha saur manuk Kakang Pati Udawa kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sinuwun anak lanangane ndita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang ngababaro dadi pakarti wis anggeni padha raja sakmrat tamunggir pangestune Siwa Ndarawati slamet tekaku wa aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Siwa Ndarawati ya tak tampa cah bagus pangestuning wong tuwa tampan ana ndak gegem dadiake jimat Antasena padha becik pangestune Pak Dewi Wilujeng aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Pak Di iya Antasena ndak tampa pangestuning wakmu Ndarawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat kulup ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan katon Gita Anawung wigati mara gage matur marang wong atuhamu ing Dwaraka nggir wis anggeni ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang ngersaning Siwa Ndarawati ndungkap angka 2 wale-wale apa wae sowanku karo Kakang Antasena kuwi ora kok saka karepku dhewe kuwi babar pisan ora nanging aku minangka dadi pengawakaning Siwa Nayantaka lho dadi pengawakaning Kakang Semar iya mancen mengkono kosek to sira kuwi atmaja ing Madukara lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine ngene ya wa satemene iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Siwa Nayantaka ya Siwa Semar njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra mongko sarandunging badan Siwa Nayantaka mawa cahya tumuli aku sowan nganti saperangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kyai Semar lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel Siwa Semar ngendikake yen to pengin bangun desa mongko syarat ceranane ora enteng syarat ceranane apa nggir pisan geni syarat ceranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndarawati ing wigati mujudake ruba pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar ya kuwi aku nyuwun ngampil pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Mulya tak suwun ngampil tak sowanake marang Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel yen dikeparengake matur nuwun dene ora aku nyuwun pangendikaning Siwa Ndarawati yen to ora ngeparengake Sekar Wijaya Mulya tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndarawati ing
Coco muntaplir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Oh jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat wisanggeni. Siwa Ndarawati piye? Yen lumrah aku ora bakal owel maringake wujuding Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar. Jernyatane Kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhaning Kakang Nayantaka tumraping negara Ndarawati lan tumrap pribadining Nata Ndarawati. Pancen wis kabeh dadi seksi yen to Nata Ndarawati persasat kepotangan budi kelawan Kakang Semar. Nanging kosik ya nggih aja nganti kesusu. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Etungane ngene, cara agal-agalan wae. Aku tak paring pangandikan marang anakku lanang Drepsila Geni. Saiki para coba hitungan. Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming Panakawan. Kakang Semar kuwi Panakawaning Ngamarta. Kakang Semar kuwi Panakawaning Ndarawati. Ing atase mung kepengin bangun desa wae lah kok ndadak nganggo srana. Ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya. Apa Kakang Semar ora ngawuningani ento Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadiwatan. Kuwi dudu pusaka baen-baen. Kuwi dudu pusaka sembarangan. Nanging kuwi pusaka pepethinganing para dewa, pepethinganing para titah. Nganti sak jagat iki ora ana werna loro Sekar Wijaya Mulya kejaba mung kagunganing Nata Ndarawati. Mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki mengko etungane ana dhewe wisanggeni mula sing gedhe pangapuramu. Yen to bali marang karang kedempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijaya Mulya. Ingkang wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar, bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya kinarya srana mbangun desa ingkang bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya wisanggeni. Pakde, iki rasan dadak kok nuwun sewu, kakehan pengendikan sing tekan kono-kono, sing jane upama tak onceki aku malah rada ngendikane Pakde. Sing tak ngerteni Pakde paring dawuh yen Nata Ndarawati kepotangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh kepotangan budi. Saiki hitungane ming mang paringke apa ora? Lho. Iki piye iki? Iki piye iki wae sapa ora ngerti aku. Sing penting Pakde paring pangandikan diparingke ora. Nek tak paringke matur nuwun, nek ora aku wis diwenehi Purbawasisa karo kakekne Semar lho. Lho, Purbawasisane apa? Nek nganti ora diparingake aku diwenangke ngampuk ning Ndarawati. Lho kose, sabar. Lah kok dadi kowe arep ngamuk Ndarawati iki? Kose Antasena iki rak negarane wong tuamu to, ngerti? Lah kok dadi kowe ngancam karo Ratu Ndarawati iki anggep kowe iki sapa? Kowe iki mung sak anakku lho. Kowe iki mung banyuku kok wani nantang karo wong tuwa iki? Apa kowe ora nyawang Ndarawati iki akeh senopati Antasena? Aku ngerti Pakde ngendika ngono kuwi mung jontrot karo Mak Cilik Setyaki. Ora apa-apa. Nggih. Piye? Nek badhe damel geger negari Ndarawati, ajangipun wonten dadanipun ingkang pamaning garba ruji. Ora ning kene papane wong neter kadigdayan. Antasena sabar, Setyaki sabar. Wis menenga. Sing marahi kaya ngene iki ya sampeyan. Nek sampeyan ora ngendika Ndarawati kaya senopati, tangeh Pak Cilik Setyaki ngadepi Antasena. Ning gandeng sampeyan jontrot nganggo pengendika Ndarawati kaya senopati, mula Mak Cilik kaya ditetangi rasane. Hak cobane. Ngati-ati lho, Kang. Wis kowe omong wae perkara kole aku. Ngono ya, Kang. Heeh. Kowe rembugane karo anu Pakde Ndarawati, nek perkara Kakak Mak Cilik Setyaki nesu tak tandangane. Mboten wonten ing papanipun neter kadidan. Nendi medal Jawi dipun cobi. Ingkang paman kaliyan Anggir Antasena. Kegiatanipun unggul ingkang pundi? Oh iya, aku mengkari manut ya, Mas. Ngadepi wong loro kae pancen kudu sing prayitna ngati-ati. Waduh, sinuwun lajeng kados pundi negari Ndarawati dados ajanging pasulayan. Kakang Udawa wonten dawuh reksanan Datulaya. Lho nggih.
Aku tak nututi sing padha bondo itu kena iso tak pisahe nang padha regejegan. Ora apik mengko dinulu wong akeh ndak dikira ana perkara ngantraning Jodipati karo Ndarawati. Ingkang praitya ngatos-atos sinuwun ya. Muga-muga bisa ana pepadang ya Kakang Udawa. Sinuwun Ndarawati kula semanggaken. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang Setyanika garwanira kawarnanira ing nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi-wedi Mak Cilik nganti ketrikel-trikel suaramu mboten sakakean gunem. Ayo nek pancen Ranggira Antasena lumuh digawe becik arep gawe geger negara Ndarawati ajange dadanipun ing paman garpa ruci. Ya, aku ora marahi lho Pak Cilik. Nek sampeyan ngejak Gojek tak ladeni. Nek ngene ditemtokke, aku kelakon boyong Sekar Wijayamulya apa ora? Monggo nggih kula radosi. Kurang seru. Ayo, Mak Cilik. Wet. Ngantem tangan siji ora tak rasake kok sajae ngrapal Jaya Kawijayan. Mabruk ning diadaku kok semprepet. Lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya. Mak Cilik, tak kira kowe ngejak Gojek ning jebul tenanan ya. Njaluk ngapura nek aku mentolo karo kowe lho Mak Cilik. Kula dipun tulungi. Kok sik tak jalukke tamba aja meneng wae. Nggih. Kita kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Apa ngerti aku njotos? Apa ngerti kowe aku ngantem Mak Cilik? Ora, aku iki ngajeni karo Mak Cilik. Lah kok kowe ndungkluk kok Setyaki iki ndrodhok awake. Masuk angin paling. Ora sembrono to. Masuk angin duduk kuwi sak kursine. Ora sembrono aku gah. Kena ngopo? Lah Mak Cilik ya ngantem aku sak kayake nggon dodol. Sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Hyang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde. Sing iso nguripke wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso. Nek tak watek tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso. Nggo nguripke wong mati sing durung titiwanji ya iso.
Iki nek nggo ngasor-ngasorke mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki. Ngisor dengkul mungsuh kuwi iso lumpuh ora duwe kekuatan. Aduh, Setyaki. Wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, Prabu. Ger kula nyuwun pangapunten. Gusti iki tak rembuke sike. Iya. Ning saged to. Iso. Aja kuwatir, ayo tambani. Ning Sekar Jamulya tak jaluk. Dipun caosaken mohon Prabu. Tinimbang kula ngagem kursi roda. Tak paringke ning nek wis rampung dibalekke ya. Ya, ora bakal kok kakekne Semar ki arep tumindak sing ala. Nek nganti kakekne Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Jayakusuma tugelen gulune Antasena. Tenan? Iya. Omonganmu tak cekeli lho Antasena. Cekelono. Asli aku ora bakal ngapusi. Ing Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira. Oh. Iki tenan ora, Pakdi? Lho, lah ya iki Sekar Jayakusuma. Kok pote ra ana? Iki tukul ora sarana ditandur. Oh, lah ya wis. Tak boyong ya. Iya. Wis anggeni Kaya apa ning kono? ne Apa, Kang? rene. Kembang diwenehke, diboyong. Lah iki macile kena ngopo? Lumpuh mbok mau kena gejala stroke. Ora iso tambani. Ger, dipun tambani, Ger. Iya kok sike. Rasa kesusu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani Majelis Setyaki. Wis. Rumangsaku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Nggo obah ngono. Saged Ger sekedhik. Madhep rono, iso mengkur apa ora? Saged. Badhe pun menapaken. Lho, sonte. Ah, sama. Werna-werna ora. Ya, waras ya, Lek. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak dhuwuring langit isih ana langit. Sak dhuwure wong ampuh isih ana sing luwih ampuh, sak dhuwure wong pinter isih ana sing luwih pinter. Aja sok gleleng. Sampun, Ger. Wis, ge ngadeg. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Badhe nyuwun pamit ya. Iya, Antasena sing ati-ati ya. Ya, Ayo nih bali nih, Sekar Jayakusuma digawa. Ayo, Kang. badhe nyuwun pamit. Siwa Ndarawati aku nyuwun pamit. Ya, ngger sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya kulup. Kok ora pati nduga mono. Ana petungan-petungan ingkang perlu tak cocokake kelawan kananing Kakang Semar. Oh iya. Kanjeng paringipun. Kowe tunggu praja ya. Kula mboten dipun parengaken nderek. Ora usah. Sagedagan iki kowe ora usah. Nderek tindakipun Kakang. Lho niki ngestakaken dawuh. Namung ngatos-atos kok Prabu iya. Aku tak jujuk ning Karang Kadempel kaya ngapa to kahanane dening Kakang Semar kok panjaluke werna-werna. Nggih, kula semanggaken paduka Kanjeng Prabu. Iya, Setyaki.
Palugon laguning lekas lo kita linuting kidung kadanging pun Kakang Yayi Werkudara barep kakangku apa ora pangling iki kaya sowane Atmajamu ya kuwi si Abimanyu kelawan Kulup Tetuka. Wah mara kaki timbalono wigatine apa Abimanyu karo Gatotsoan ana ing negara Ngamarta mongko tanpa tinimbalan dening barep punta kakangku. Dimas kadangipun Kakang sumeneo sawetara pun Kakang diandang marang soaning Atmajaku sakarone Yayi ya luwih prayoga. Abimanyu padha raja saprapta munggir anakku bocah bagus tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala. Wo kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya nggih tak tampa. Ora liwat pangestuning wakmu tampanana. Kula mendingga jimat paripe ndayana ning ngasantursan. Tetuka padha harja Kulup Gatotkaca tansah pinaringaning kawidadan Wa Prabu. Niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Gatotkaca ingsun tampa. Ora liwat pangestuning ingsun tampanana. Abimanyu padha harja pangestunipun Paduka Rama Kyai. Jodipati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Kyai. Yo tak tampa. Gatot kowe padha slamet. Tansah pinanganning kawidadan ing sambi kula sowan kula Rama Kyai, bekti kula kunjuk. Wah, tak tampa. Abimanyu raharja sowan munggir nuninggi Kanjeng Rama. Sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama, Gatotkaca anakku lanang padha raharja. Nuri paman, niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda. Kulup sakarone sawise katon asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe. Mara diagi matura marang awakmu ing Ngamarta. Ana wigati apa dene sira kurup sakloron sowan mongko tanpa tinimbalan nggir Abimanyu apa dene Gatotkaca. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Sowan kula menika mboten saking pikajenganipun ingkang putra piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwana Yantaka. Sira diutus dening Kyai Semar. Ih, kasinggihan mekaten. Wigatine apa nggir para gage matura. Nalika semanten kula nderekaken dhateng kadang kula pun Yayi Wisanggeni. Anggenipun nglempahaken sanggihaning para putra tuwin kakanthi sowan dhateng Karang Kadempel. Njumbuhaken kelan pasumpenan ingkang linampan dening pun kadang kula Yayi Wisanggeni. Tumunten sak sampunipun menika Siwana Yantaka paring dawuh bilih badhe anggadhahi sedya nedya mbangun desa. Kula nyuwun pangapunten. Nanging ngendikanipun Siwana Yantaka sedaya badhe rancak gegayuhan ingkang ginayu dening Siwa Semar menawi Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun Siwana Yantaka. Apa ingkang kudu ingsun tindakake Abimanyu
ngendipun Siwa Badranaya paring dawuh badhe rancang anggenipun badhe nglampahi ambangun desa menawi para Pandhawa suka paring ambil wujuding pustaka Jamus Klimasada kinarya syarat sarana pambanguning desa Siwanayantaka wa Puntadewa semban kula miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar om tinon ler kakonang samsara tetan padang kasor lan pacaring purnaming gekono dasare mangsa katiga ing Werkudara ora pun kakang ingkang bakal paring pangandikan nanging wangsulana ature anakmu lanang ing Tanjung Anom Abimanyu Gatot wonten timbalan Rama Kyai wonten timbalan Rama Kyai upama ta Semar duwe kepinginan bakal mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada mestine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatotkaca ngluhurke derajate para Pandhawa Semar kudune sagu sowan dhewe marang negara Ngamarta nanging sabab apa dadak kongkonan karo anak-anak Pandhawa banget-banget nggone ngasorake derajate para Pandhawa mula sing gedhe pangapuramu gandeng siji pustaka Jamus Klimasada ora kena pisah karo para Pandhawa loro gegayuhane Semar mung sak desa wae aku dadak nganggo pusaka pustaka Jamus Klimasada kowe bali yongger matura karo Semar Badranaya yen to pustaka Jamus Klimasada ora bakal luwal saka negara Ngamarta yen Semar butuh kudu teka dhewe ning negara Ngamarta ora usah dadak kongkonan sapa-sapa Gatot Irikata tyan Gatotkaca kinon mapakarga suta tekapira Kresna Parta maneher saktine ra ing ujaran wang-wang nyuwun mapunten po sewu kalapatanipun ingkang putra ing Pringgondani Tadah Wadana Rama Kyai kula nyuwun pamunten sanget-sanget Siwanayantaka anggenipun paring dawuh dhateng ingkang putra pun Gatotkaca saged lan botenipun pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula ingkang badhe amboyong menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel mboten nganti pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kados pundi mangke gempal manahipun Siwanayantaka lan sakmangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel ingkang putra ing Pringgondani boten boyong wujuding pustaka Jamus Klimasada nadyan putung mugi kabandhemna remuk mugi kasawurna wah cangkeme Andya bala Pandhawa yoga mulung mangung siring sata Kurawa gambahung kesra gatitik nun mapunten kok Prabu paripaksa kula ingkang radiming setanggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu kembar Sedewa ragile ning apa mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Ngamarta supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula supados samangke sampun ngantos dados reraosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati Pulasara dhateng putranipun piyambak menapa dening Kakang Mas Madukara samangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan menawa kula suwun kanthi sanget monggo to kula aturi metang kula aturi gelar tuwin kula aturi gulung
lelabuhanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitan mawi wilanganing driji. Namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung, Pandhawa jabang ngantos craprang. Kakang Semar boten uwal saking lelabetanipun kaliyan para Pandhawa. Menawi namung nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada Paduka Awel, tumuntun pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati. Monggo Kakang Mas Jodipati menika boten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol. Menika mangke boten kanten-kantenan kedadosanipun to Kakang Prabu. Sedewa lumen rawuh. Pusaka gage gawanen paring marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa Baranggon mung ngrimuk sarta ngleremake penggalihing Kadang Munjadipati apa dene Madukara. Pun Kakang percaya marang sira Kadang Kuragil Sedewa. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sedewa. Ora mulang kowe wani karo wong tuwa. Sekecap ucapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa-tuwamu Pandhawa. Nyuwun mapunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados sak mangke kula saged njagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Nyuwun mapunten Rama Kyai. Aja dadi palange Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu panenggak? Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas nataken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama, aja mbok labuhi. Ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati leren durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, inggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas Mulasara dhateng putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika lak mboten prayogi. Wah, inggih menapa mboten? Yo. Sabanjure piye? Kaka Prabu Darma Kusuma sampun paring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Lima Sada kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, kowe aja ngapusi. Mboten. Menawi kula wantun matur dura ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Oh, tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kowe kudu tanggung jawab. Kula tanggung jawab, Kakang Mas.
Abimanyu Gatotkaca wonten timbalan paman wonten dawuh paman Pustaka Jamus Klimasada keparenging wakmi ngamarta kowe ingkang kudu ngasta nggih ngestaken dawuh reksanana aja nganti tiba ning astane wong kang kurang tanggung jawab mung buta kinarya syarat ya cukup syarat wae wis paripurna kondurna nun nggih ngestaken dawuh budhal ngestaken dawuh Kanjeng Paman wonten dawuh Kakang Mas kaya ora mentala weruh lungane Pustaka Jamus Klimasada kepareng paduka hayo ning Karang Kadempel karepe Semar piye monggo Kakang Mas kula dherekaken bang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene dunganing kunglir wuwuh sing pene panca la jagat dewa Bathara Antarja iki kasinggihan kula ingkang sowan kepareng ngaturaken sembah sumeng keping pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhe ing atiku ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayan ning kasantosan janur gunung kadingaren nggon musawana negara Mandura eneng apa Antarja mugi andadosna ing kawuningan wo kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka lho diutus dening Kakang Semar kasinggihan mekaten wigatine namung badhe wonten sukalila ing penggalih Paduka Prabu amaringaken ngambil pusaka Mandura. Lho. Maring ngambil pusaka Mandura piye? Kacariyos bilih Kyai Semar badhe gadah kajat inggih menika mbangun desa. Mongko nyatanipun menika mangke boten badhe kasembadan menawi boten saking pambiyantinipun Paduka Mandura. Aku kudu piye? Panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala. Piye? Pusaka Kyai Nenggala. Kyai Nenggala arta gawa ning Karang Kadempel. Ih, kasinggihan mekaten. Wah, jagat Dewa Bathara. Antarja, wonten timbalan. Mesine kowe iso mikir. Kowe wis dewasa, iso ngulir budi. Ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan. Ora pusaka baen-baen, ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi drajate Semar ming arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi. Semar iki wong gerang ora iso mikir. Yun mahapunten. Nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten bali. Nun bali. Lho kersanipun Paduka Prabu nundung dhateng kula. Kandha karo Semar. Kandha karo Semar. Yen ora bakal kasembadan mbaya Kyai Nenggala. Menawi ngaten menapa kula kedah ngruda paripeksa dhateng Paduka Mandura. Piye? Menawi ngaten menapa kula kedah ngruda peksa dhateng Paduka Mandura. Mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala. Lingsem raos sing manah kula ing atase kula menika satriya. Dipun utus mboten saged ngrampungi karya. Menika raos kula sampun mboten saged netepi darmaning kasatriyan. Terus kowe arep apa? Terus kowe arep apa? Iye, kula badhe ngrebat Kyai Nenggala. Iblis kanat. Kowe malah wani karo awakmu Mandura. Kowe ngrebut Kyai Nenggala. Antarja, kowe menungso apa kowe?
dewa wae ora wani nyilih Kyai Nenggala. Mung derajate Semar batul ketimbang pitulungan nyilih Kyai Nenggala. Ora melek mripate, ora nyawang karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten wa istri. Mas kok kiancang kempeng. Wiradara. Ora kena dialus Ratu Mandura. Wa Prabu, nyuwun pangapunten. Kula estunipun boten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan. Nanging menawi panjenengan sampun miloro dhateng Wonorejo, kula nika menungsa dudu kewan. Ayo cobane kaya ngapa kekuwataning Ratu Mandura. Antarja kaya bocah nggih. Kresna inggih. Kok duka-duka nesu karo Antarja. Kula nuwun pangapunten, nek nganti Antarja wani pripun? Lho, lah mau dicoba. Dijajal apa piye? Baladewa musuh Antarja aku ora bakal wedi. Antarja kowe wani? Wantun. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan menika dereng prisa kekuwatane Antarja. Mula dadi piyayi menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sowan betahipun menapa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Lajeng aku ora entuk. Antarja panjenengan tak piloro, tak ajar. Nek wong tuane ra trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ra trima kok tekan kene. Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padhake wong tuaku ki wong jireh. Kula tak matur. Ya piye? Antasena kan pisang geni ugi sowan wonten negari Durowati. Lho, wigatine nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingkang sekawit kula mboten ngeparengaken ing gandeng kula menika kemutan lelabatanipun Kyai Semar. Lelabatanipun Kakang Nayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Koko Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabatanipun Kakang Semar? Lho lah aku ya kelingan. Lah inggih, menawi kemutan mbok ya diparingi ngampil, ming maring ngampil kok angele ngopo to? Lah kuwi pusakae. Wijaya Kesema menika ya pusaka. Sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, lho anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingke kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Nyo. Kok njur mak slonong saka tengah epek-epek. Antarja wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake ki lho. Wo, matur sembah nuwun, ora caturan. Kula ngaturaken panuwun. Ora caturan kok Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Samenika ngaten, monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, rak malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten menika. Oh ngono. Inggih. Ya wis ayo. Budhak ning Karang Kadempel, monggo Koko Prabu kula dherekaken.
Semar, kula. Janjane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3. Pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Ya, piye Semar jane keterangane piye Semar? Wah, Dipol. Karepmu piye? Astunipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamongagung. Wahyu Pamongagung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka 3 niki. Pusaka 3 niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakale mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sakinggiling padukuhan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal jawah dres. Jroning Karang Kadempel parandening mangke ana kilat sak gebiaran ingkang nganyigar punang mendung. Tengah biak nyareng itu muruning Wahyu kalih werni Sang Pamongagung manjing anggane Kelurahan Semar tuwin nata Ndarawati. Sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andaning Ki Kakang Semar. Berarti Wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdipun Semar kalih Sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampiran kewajiban kedah momong dhateng satya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Inggih menika para Pandhawa. Kekiyataning Wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Kadempel supaya luwih apik lan supaya luwih becik, Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok gelem gunake. Tenggala ki sok ora manut. Karepe nek yah niki arep dolan dhewe. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang ret. Bratet kami kula Dharma Stuti.